Monggo sedaya dijawab uluk salam hukume sunah, jawab salam hukume. Jenengan lak paham basa kula to nggih? Nak temriki ngapak napa mboten? Mboten, basane padha nggih? Cuman kula nek basane Surabaya ya rada alus timbangane wong. Monggo sedaya tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh lan pinisepuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula mulyakaken, serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun, wabil khusus segenap takmir musola. Takmir musola. Musola takmir musola Nurul Hidayah ingkang kawula hormati sedaya pengurus uga panitia acara pengaosan siang menika, ingkang kawula hormati sedaya para banom sahabat IPNU IPPNU serta para banser dan watser ingkang kawula hormati. Wabil khusus kula nyuwun agungipun pangapunten kalih ibu sebelah kiri sing gendong yuga wau sing kesaduk-saduk, kula nyuwun ngapunten nggih Bu, sebab temriki mboten wonten sing badhe niat elek, mboten wonten. Niate banser nggih apik ngawal kula ben kula mboten diseruduk tiang-tiang. Soale kodonge kula nate badhe mbrodol, Bu. Kodonge kula badhe mbrodol saking cinta ibu-ibu kalih kula. Tapi nggih mboten napa-napa, niate banser nggih apik ngawal kula. Cuman niku wau mboten sengaja, ternyata wonten ibu-ibu di bawah sing gendong anak lare gendong bayi, niku wau koyoke nggih kesaduk-saduk keruput kalih tiang-tiang. Bu, estu kula nyuwun pangapunten nggih Bu nggih. Sedaya mboten wonten sing niat elek. Matur nuwun banser, kula sampun dibantu diamankan ibu-ibu dan watser serta ibu-ibu panitia. Ingkang kula hormati Bapak Haji Mazedi selaku nggih, sedap sabar nggih kula absen riyin. Ingkang kula hormati Bapak Haji Mazedi, Bapak Sunoto, Bapak Sutoyo, Bapak Ustadz Saiful Qomar selaku pengurus musala Nurul Hidayah. Ingkang kula hormati Bapak Rustono, Bapak Tasirul Huda. Oh, Bapak Rustono selaku ketua panitia. Bapak Rustono pundi? Oh, nyelempet. Ingkang kawula hormati Bapak Tasirul Huda selaku ketua jamaah pemuda Nurul Hidayah. Ingkang kawula hormati Ibu Kustia selaku ketua jamaah pemudi Nurul Hidayah. Ingkang kawula hormati Bapak Agus Setiawan ST selaku lurah atau kepala desa Bligo. Oh, batik merah nggih. Ingkang kawula hormati Bapak Aibtu Didik Bagia S selaku Babin Kamtibnas Kapting. Babin Kamtibmas Kelurahan Bligo. Ingkang kawula hormati Bapak Aibtu. Ingkang lano pokok mencep ngono. Ingkang kawula hormati Bapak Sumarno selaku Babinsa Kelurahan Bligo. Ingkang kawula hormati Kiai Irham
ingkang kawula hormati Kiai Ihram selaku Ketua Nahdlatul Ulama Ranting Kelurahan Bligo, ingkang kawula hormati Habib Naufal Al Atos, Kiai Zainuri, Abah Kiai Haji Sotikun. Ingkang kawula hormati. Nggih. Mboten Bu, niki sebagai bentuk penghormatan kula. Ingkang kawula hormati Habib Naufan Al Atos Kiai Zainuri, Abah Kiai Haji Sodikun, Abah Haji Farid Ashari, Abah Kiai Haji Furkon, Abah Afif Mubarok Sunoto, Pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Bligo. Sedaya tokoh masyarakat ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Para bapak ibu ingkang dimuliakan kalian Allah, ditungakno ga ono sing amin blas. Saderengipun monggo kula njenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sebab siang menika kula njenengan saged nderekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Mugi dikon muni amin ya abot gak betah. Sehat wal afiat. Amin. Duwite akeh. Amin. Utange lunas. Amin. Ngono akas. Semoga yang hadir banyak rizkinya, barokah umurnya, solih-soliha keturunannya, mulia akhlaknya. Semoga yang belum nikah cepat jodohnya. Dan yang tua-tua semoga cepat taubatnya. Sopo ngomong matinya itu. Semoga cepat taubatnya. Sedoyo ingkang tumut hadir temriki, alhamdulillah puji syukur bisa bertemu kalih kula. Insyaallah sedoyo sampun kenal kalih kula nggih. Sampun. Salawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita tahu bahwa tanpa sholawat, sholat kita tidak sah. Leres Bu? Tanpa sholawat, doa kita tidak diijabah oleh Allah. Tanpa sholawat, ibadah kita sholat sebagai ibadah utama penmu. Tuh gak mari-mari Pak. Sholat sebagai ibadah utama kita sebagai umat Islam tanpa sholawat tidak diterima oleh Allah dan tidak sah. Maka harus diperhatikan, jangan sampai ketika sholat kula njenengan ngeliwat no sing jenenge sholawat. Tanpa sholawat ibadah kita tidak sah, sholat kita tidak sah, padahal sholat adalah ibadah utama. Kalau sholatnya saja tidak sah, berarti Islamnya juga tidak sah. Kalau Islamnya tidak sah, berarti masuk neraka. Maka sedoyo kula suwun sing sregep maca selawat. Ngoten nggih Bu nggih? Satu-satunya amalan yang dimana Allah memerintahkan tapi Allah juga ikut melakukan. Allah nyuruh kita salat, Allah ngengken kula sembayang, kula njenengan sembayang, Allah mboten sembayang. Allah ngengken kula njenengan zakat, Allah mboten zakat. Allah ngengken kula njenengan poso, Allah mboten poso. Tapi Allah ngengken kula njenengan maca selawat, Gusti Allah niku nggih maos selawat. Selawat ayo selawat wong Gusti Allah. Satu-satunya amalan yang diperintahkan oleh Allah tapi Allah juga ikut melaksanakan, yakni maca selawat. Maka kula kepengin dalu menika astagfirullah. Kula kebiasaan malam ya Bu. Maka kula kepengin siang menika kula njenengan mulai percakapan kita pada siang hari ini dengan bacaan selawat. Ngoten nggih? Sedoyo kula suwun khusyuk tanpa banjari, tanpa backing, namung ada suaranya kula mawon kali suarane jenengan. Siap Bu? Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah.
salamullah ala Yasin habibillah. Monggo sedaya salat. Ala Taha As-salatullah ala Yasin ila ala Taha as-salatullah ala Yasin. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kula nyuwun kerjasamanya, jenengan fokus teng kula nggih. Sedoyo serius nggih. Serius, temriki sedoyo fokus teng kula serius, niate digantos. Nek kala nek wau niate nyawang kula, budal iki mau nyawang ning Umi, niate diganti nggih. Nggih. Niku wau budal niat apa? Lho kan gak lido. Niate diganti, niat ngaji golek ilmu. Ngoten nggih, Bu? Niat ngaji, niat golek ilmu. Ngoten nggih? Siap? Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, murite Sayyidina Ali nate tanglet tenggene Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, kira-kira wedang jaeku teko kapan? Oh niki sampun dugi. Nggih, matur nuwun. Nggih, panas. Mboten napa-napa. Matur nuwun. Sajane kopi sih. Sampun. Mboten. Fokus maling nggih. Murite Sayyidina Ali, jenengan semerap Sayyidina Ali niku sinten, Bu? Sayyidina Ali niku sinten? Mboten semerap. Astaghfirullahaladzim afdhalu dzikri fa'lam annahu. Sahabat Ali itu salah satu sahabatnya Nabi. Ada empat sahabat Nabi yang paling dekat sinten, Bu? Abu Bakar, Utsman, Umar, Ali. Sahabat Ali ini pernah ditanyai oleh muridnya, Pak Saknom sing kono gak ketok kula. Pernah ditanyai kalih muridnya, "Guru, ibadah apakah yang paling baik?" "Ya guru, ibadah nopo sing paling apik?" Jawabane Sayyidina Ali nopo, "Ibadah sing paling apik niku ibadah sing diterima kalih Gusti Allah." Kadang-kadang kula jenengan niki amalane wis kadung kata, wis gak karu-karuan, ibadah napa mawon dilakoni tapi nek gak diterima kalih Gusti Allah nggih percuma.
Mulane kula jenengan nek ibadah niku mengharap ya Allah jenengan terima ibadah kula. Ngoten nggih Bu nggih? Sebab napa? Uang niku sampai ngeten. Jenengan kalau tahu Abu Nawas, Abu Nawas itu sampai membuat syair Ilahi las tulil firdaw si ahla wala aqwa ala naril jahimi. Sampai damel syair kados ngoten. Kenapa? Karena Abu Nawas rumangsa dosane akeh. Ibadahe mek titik. Mbah iku diterima, mbah gak. Makane syair ya napa? Kok iso cie lho? Seneni bojone. Bojone teng ajeng. Pundi? Wah. Ngapunten nggih, Bu. Tiang-tiang lho cie-cie. Tapi lek purun nggih mboten apa sih? Ora, mboten. Mboten, mboten. Lho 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 lho. Pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, ngapunten nggih. Namung intermezzo, guyon mawon. Jo dilebokno ati. Kok nek dilebokno ati ki muleh dadi bobor. Jadi nyuwun sewu, Abu Nawas buat syair itu artinya bagaimana? Ya Allah, saya ingin sekali masuk surga, tapi saya merasa tidak pantas. Tapi ya Allah, jangan engkau masukkan aku ke neraka ya Allah, karena aku tidak kuat oleh panasnya api neraka. Jawabane Gusti Allah, terus awakmu njaluk nang ndi? Nggih kula tak jandonan ambek malaikat ae. Terus si Abu Nawas niku kados ngoten. Sebab napa Abu Nawas tahu bahwa ada ibadah-ibadah sing niku masya dilakoni karo getu nek gak diterima karo Gusti Allah nggih percuma. Tapi nyuwun sewu Bu, di dalam kitab Bidayatul Hidayah, jenengan tahu kitab Bidayatul Hidayah Bu? Mboten. Nek channel YouTube kula Semerap. Jaluk subscribe. Jadi di dalam kitab Bidayatul Hidayah itu ada cerita, nyuwun sewu ada Mu'ad bin Jabal itu tanya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, siapakah yang akan masuk surga? Siapakah yang melakukan ibadah terbaik? Nyuwun sewu Mu'ad, ini ternyata di dalam kitab Bidayatul Hidayah itu diceritakan ada sakdurunge Gusti Allah niki nyiptakno alam kabeh, Gusti Allah niku nyiptakno 7 surga, 7 langit. Langit, semerap langit nggih, Bu? Langit tuh 2 3 4 5 6 7. 7 langit dan 7 tingkatan. Ngapunten nyuwun sewu, Bu. Di dalam 7 tingkatan ini ternyata Allah juga menciptakan malaikat-malaikat sendiri-sendiri jumlahnya ono 7. Jadi setiap langit niki wonten malaikate dhewe-dhewe. Siji, siji, siji sampai 7 wonten malaikate dhewe-dhewe. Lalu awak dhewe ketika naik ke langit pertama, ketika masuk surga, ada orang itu dibuka amale. Jadi dicek riyen, nek kate munggah nang gone langit ketujuh dicek amale riyen. Kira-kira abotan amale napa dosane? Ngaten. Paham nggih, Bu? Di lantai pertama wonten tiang niku ngetokno bukune. Niki buku kula dicek karo malaikat. Balekno bukune. Kenapa mbok kaget nggih? Ngapunten, ngapunten. Balekno bukune. Wis ucalno nang gone wajahe. Terus mantun ngoten tanglet, sinten niku Kanjeng Nabi? Itu adalah orang-orang yang beribadah tapi masih suka rasan-rasan wong. Ya aku. Rasan-rasan itu bahasa Indonesianya. Gak usah ditoleki kula nggih mboten Semerap. Rasan-rasan. Dadi nyon sewu, wonge ibadah tapi sik tega ngomongno dolore dhewe. Tapi sik tega ngrasani wong sing biasane rawan rasan-rasan. Ni bapak-bapak atau ibu-ibu? Ibu-ibu.
ibu-ibu iki sing paling rawan rasan-rasan. Karena apa? Memang wanita itu didesain niku rada akeh cocote. Nggih napa mboten? Nggih, ana wong wedok iku nek ngomel iku gak mandek-mandek. Mandek-mandek keturon. Ngono iki tangi turu iso nglanjutno maneh dengan topik yang sama dan pembicaraan yang sama. Ngono iki wong wedok. Makane bapak-bapak, nek ana wong wedok ngomel gak usah susah. Perempuan itu gampang kuncinya. Napa, Pak? Kayak ana duit. Gak napa mboten, Bu? Nyun sewu nggih, bojone jeneng kadang ngeten, bapak-bapak niku wong wedok ki ngambekan, wong wedok niku ngamuan, ngambekan mergo gorong ketemu kalih pengapesane. Semerap pengapesane. Pengapesan itu apa ya? Paham kan nggih tapi nggih? Padha kaya arek bayi nangis. Bayi niki akan dia menangis terus sampai dekne ketemu kali pengapesane, pentil. Gak kira meneng. Napa bahasa yang lebih sopan selain niku napa? Mimi. Nah. Bayi dia tidak akan diam. Dia tidak akan diam dari nangisnya kalau dia belum bertemu, kalau belum ketemu pengapesannya. Paham nggih, Bu? Padha karo wong wedok. Wong wedok dia tidak akan diam, ngomel terus kalau dia belum ketemu pengapesannya. Ana wong wedok niku macam-macam. Dadi nek wong wedok niku biasane gak patek akeh omong, niku biasane pas duwite akeh meneng. Mengko lek gak dijatah pirang-pirang wulan utawa gak dijatah pirang-pirang minggu biasane mlakune wis siji. Biasane. Jadi nyun sewu, laki-laki kudu cerdas. Nek wayahe ibu-ibu niki pas lagi sledat-sledot encap-encap gak karo-karuan ngambek pun ketika longgo nanggone kasur sampean bleki dhuwit. Blek. Wis. Manten ngoten jenengan tinggal metu 15 menit tae. Sampe tinggal cangkroan nanggone ngarepe oma. Engko lak mlaku kelewas, kelewas. Engko lak mlaku kelewas, kelewas. Piye digaekno teh apa-apa? Nggih napa mboten? Wis gampang mawon. Jadi sing paling rawan gak iso njogo lambene niku wong wedok. Wong wedok kadang-kadang nek wis kadung ngomongi ngalur ngidul. Kadang ngerasani yo gak ndelok sinten sing dirasani, mara tuwa kadang dirasani, gurune kadang yo dirasani. Ya apa iki guru ngajine anakku? Ya ono yaene anakku gak pinter-pinter. Ayo temriki ngoten apa mboten? Mboten nggih. Oh nggih tibake nggih, wong nggih kodho ireng. Jenengan kalau tahu ada lagunya Romah Irama niku ngeten. Lidah itu sangat tajam, tajamnya melebihi pedang. Sing seru ngono lho, Bu, nek nyanyi ku sing tegen ngono. Pedang, saged mboten? Ayo. Lidah itu sangat tajam, tajamnya melebihi pedang. Tapi tetap medok nggih, pedang. Mboten napa-napa. Setelah itu, mantun ngoten, ketika di lantai, di langit kedua, wonten malaikat maneh. Jadi ada orang lagi ketika lewat di langit. Langit pertama niki lolos. Tapi ketika di langit kedua dia tidak lolos. Jare malaikat, "Balekno buka amale. Balekno iki, balekno. Wes iki lho, uncalno nang gone wajahe." Mantun ngoten apa, Bu? Ternyata yang kedua ini adalah orang-orang yang ahli ibadah, tapi nyun sewu ibadahe mergo golek donya. Ibadahe mergo gak mergo Gusti Allah. Wong ibadah gak mergo Gusti Allah niku nggih mboten angsal akhirat oleh donya tok. Ana wong niku poso sedina sewengi,
poso terus mute gak karu-karuan tapi ben oleh keris. Berarti ibadahe mergo donya. Ibadahe nggih mung mergo Gusti Allah. Nyun sewu, kula paringi contoh mawon nggih. Contoh cerita. Misale ana rondo. Kok iso uhui lho. Ana rondo, ada janda. Sik talah. Pak, eling umur, Pak. Ada janda, rondo niki ayu, soge, masya Allah juragan. Tak enak no ibu. Rondo niki ayu, soge, juragan. Mantun ngoten, ada laki-laki niki seneng. Tapi senengnya nek, dek niki senengi ikhlas, mergo memang seneng bu. Jadi dia tidak mengharapkan apa-apa dan tidak berharap wong wedok niki seneng balik. Dia ikhlas seneng nanggone rondo niki wau. Anggaplah rondone niki wau jenenge Umi. Jangan bersiul. Mbok tenang salah. Jangan bersiul nggih. Mboten parah. Mantun ngoten, dadak wong lanang niki wau senenge ikhlas, mboten krana napa-napa. Nggih mung mergo seneng tok. Cinta kali rondoe. Nyun sewu, dia akhirnya apa? Melamar kerja. Kebetulan rondone niki wau ndolek lagi ndolek kerja, lagi ndolek niki lho tukang kebun, resik-resik omah ngoten niku. Mantun ngoten, ternyata ketika dia sudah bekerja, kinerjanya bagus luar biasa. Sing mbok rondo niki mau akhirnya nopo maringi gaji. Kilo mas tak kei gaji. Ternyata jawabannya nopo, gak. Aku nangkene ku ikhlas. Nangkene aku mek kepengen ngelegak no atimu. Aku nangkene mergo seneng karo awakmu. Aku mergo duwe perasaan karo awakmu. Akhirnya nopo bu rondone gak iso turu sedino sewengi. Bahaya. Bahaya, bahaya. Rondone gak iso turu sedina sewengi kepikiran, kepikiran, kepikiran. Mantun ngoten isu rondone ngomong nanggone mas e iku mau, nanggone wong sing lanang sing seneng niku wau mas. Apa sing sampean omongno iku wingi ku temenan ta? Iya, Dik, temenan. Memang ya jenenge wong cinta nggih, Bu. Nek wong jenenge cinta niku mas yo pegele kaya apa ngresiki yo mas sembarang kalian mas yo gak dibayar. Wong jenenge cinta. Wong nek wis kadung cinta ada dua orang sepasang jatuh cinta, tai kucing rasa coklat. Nek wis kadung cinta mas yo sing wedok eleke kaya apa gembrote kaya apa gedene sak gentong, tapi nek wis kadung cinta, Dek, kamu cuantik langsing bagaikan artis. Mergo wis kadung cinta, Bu. Nek cinta iki ketutupan kabeh. Mas yo sing wetok gede ngono mari ngono. Mas, aku ingin jalan-jalan naik sepeda ke gunung. Mari ngono digonceng. Iya, Dek, tak gonceng, Dek. Digonceng numpak peda. Berat ya, Mas? Enggak, Dek. Apa aku turun aja, Mas? Gak usah. Gak apa-apa ta mas, gak apa-apa. Roro jebol ae pedae. Mergo wis kadung cin. Mantan ngoten akhirnya apa bu? Setelah mbok rondoe niki wau ngomong nanggone mas e mas. Nek pancen sampean seneng aku, ayo awak dhewe rabi ae ta. Mantan ngoten akhirnya apa bu? Mergo sing lanang niki ikhlas, kerjone nggih ikhlas. Mantan ngoten ngelindungi, gak oleh rondone tok, ya oleh rondone, ya oleh dunyone, ya oleh jabatane. Makanya kulang jenengan nek ibadah sing ikhlas, ojo krono dunyo. Nyun sewu kalau jenengan tahu di dalam doa iftitah sing biasane kulo waos nek pas pengaosan, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi.
nek diartek no ngeten. Sholat kula, ibadah kula, gesang kula, pejah kula, kula pasrah datang moro.